Ada kelawan luih aduh minas suraya tenimbang lintang suraya. Jadi lafal ab'ada niki aslinya dados sifati isim sing dibuat. Isim sing dibuat niki dados maf'ul mutlak sama lafal yahwi. Jadi wonten hawa yahwi niku manane sakoto yaskuto. Kalau hawiya yahwa niku artine seneng. Asir bal koto hal man yu'iru janahahu la'alli ila mangkot hawitu adihu. Niku hawitu dimakna ahbabtu. Kalau hawa yahwi nganggu makna yaskutu. Jadi aslinya yahwi biha huwiyan ab'ada minas suraya. Masdari dibuwa lafal ab'ada sing aslinya jadi sifat di tempat noteng diku masdar. Terus akhiripun diwajok ab'ada minas suraya. Kina cara istilah ulama nahu namini pun maf'ul mutlak tapi sing mimba bin niyabah. Jadi gantian aslini pun maf'ul mutlak itu kan kudu masdar. Tapi di sini betul masdar. Masdar yang dibuat sifatnya di tempat no. Iki sing dipun isyarai kali Ibnu Malik, Imam Ibnu Malik rahimahullah ta'ala. Kanti dawuh wa qad yanubu anhuma alaihi dal kajidda kullal jiddi wafrahil jalal. Kala timul hadul Arab neka wa qad uqimal wasfu wal alatu muqamahu wal adadu isbatu. Lagi kula terangkan Arab kan terjadi samar Arab jadi apa. Wong Yahwi iki nganggo makna yaskutu kok tahu-tahu ana lafal ab'ada minas suraya. Enggal kula sampeyan iki dipun sebelah kali Syekh Muhammad Amin Al-Harari teng kitab Syarah Muslim. Jadi ab'ada dadi sifatnya masdar sing mahdhuf. Maksudipun yak nopo hadis niki innar rajula yaqla yatakallamu bil kalimati ma yulqi, bukan yang keakhiran titik, ma yulqi lahabalan. Jadi ada uang guneman kiambake mboten perhatian kalih sing diomongno. Maksudnya mboten mikir-mikir, mboten kelemanangan opo-opo kemafsadahan sing ana nang kalimah niku. Akhirnya kiambake mlebu neraka.
melebur rokone ki jerune nampe ngelebihi tebiye antarane ki ambek kali Suraya. Ayo saiki bayangno. Lintang Suraya ngantos dugi bumi niku sak tebi-tebiye. Tapi rokone ki jerune mungkin lebih daripada niku. Itu maksudnya pun abad ada minas Suraya. Jadi kelawan kecemplung nok neroko kecemplungi lebih tebih dari Suraya. Teng riwayat rintu sampai dipun terangaken ono watu dicemplung nok neroko ngantos pinten niku 70.000 tahun nopo-nopo dereng nyampe oleh atau polong isore nopo neroko. Kirang langkung ngaten. Itu berarti jerone ya apa sing jenenge neraka sak jero-jerone. Isine azab tok. Isine geni lan macam-maceme siksa. Kita mboten saged mikir lan mboten saged bayangaken. Mugi-mugi mawon kita niki duwe sifat khauf tenan dening siksane Allah. Sehingga kita niki saged bener-bener takwa dhumateng Allah. Jadi mboten sekedar kita maca wae tapi bener-bener masuk nang ati. Kata ceritane para as-salafus saleh, maca salah setunggalipun ayat langsung semaput. Ana sing sampe digotong, wonten sing ngantos pinten-pinten dina, mergane banget wedine. Wedine iki tentune timbul saka keimanan sing paling kuat, sing banget kuat ingkang wonten ing ati. Mergane wong niku namun gadah keimanan sing kuat, perkara sing asline gaib gak iso ditingali cara wajare wong, cara kebiasaan ngoten. Tapi niku nak cara pandangane wong sing duwe iman sing kuat, dados kaya perkara sing ketok kabeh. Ketika kaya neraka terus ketok ngoten kan mestine ajeh nemen. Olane sing penting kita niki angen-angen tinggini dawuh-dawuh lan ayat-ayat sing nyebutaken siksa lan neraka kersane tambah-tambah khauf kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sing perlu dipun tangletaken khauf kita niki sepinten sikadare kok tesih wani nglakoni maksiat. Wong-wong niku ae nak wis ngerti perkara sing ngarepe ngarepe ana racune. Iku ae boten wantun ngombe. Tapi kita ketika dipun sanjangi neraka ngeten niki ngeten tapi kok isih wani maksiat. Iki jane kita niki duwe sifat khauf apa enggak? Kalau enggak punya sifat wedi jane khauf. Iki terus kita iki duwe iman gak jane kita niki. Niku sing perlu kita tangkletaken teng awak kita kiambak-kiambak. Iki pertanyaan sing kudu dijawab dhewe-dhewe. Kersane nak pancen jawabane ya apa nggih kita niki dereng gadah khauf. Nggih, nak pancen jawabane ngoten nggih berarti kita mulai sekarang harus menggunakan khauf ajrih tumateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi intine niki hadis nyeritakaken ana wong guneman. Mbah gunemane iku sak kalimah, mbah rong kalimah, mbah telung kalimah, wong alil jinsi yang mriki. Jadi akhirnya dengan kalimah niku kiambake mlebu neraka. Mergane napa gak gelemangan-angan. Kemadorotan atau kemosadaan yang ada di dalam kalimah niku. Jadi omongan elek atau omongan sing bahaya, misalnya kayak begini. Wonten tiyang ngadep nok sultan, sultan niku raja. Tiba-tiba ngomong sak kalimah rong kalimah, terus dengan sak kalimah rong kalimah niki sampai akhirnya sultan uti raja niki mateni teng tiyang. Lho ngeten iki kan bahayane sangat akeh berarti kalimah niki. Iso-iso sing ngucap niki yahwi finnar aba'ada minas suraya. A'udzubillah min dzalik. Jadi hadis niki nuduhaken
wong niku nak ampe ngucapno apa wae mbok yo mikir dhisik aja sampe angger ngucap karena takut nanti sing diomongno beto kemafsadan sing mengakibatkan kembali mlebu neraka. Termasuk salah satunggalipun hadis ingkang medeni atau ingkang istilahipun kaya ngeten iki. Hadis yang sering kula sampai nanti panjenengan. Wonten setunggalipun tiang istri punya anak ikut perang sareng-sareng kalih Kanjeng Nabi. Lha kok anak ini dilarah mati syahid. Jari ibu ehani anda kabil jannah. Enak sampeyan mlebu surga. Jarine Kanjeng Nabi aja ngomong ngono. La'allahu yatakallamu bima la ya'ni. La'allahu yatakallamu bima la ya'ni. Sapa ngerti anakmu iki guneman ngucapaken kata-kata sing boten wonten manfaati. Berarti nek dianen-anen gara-gara kata-kata sing ora ana manfaate iso kedang-kedangan sange mlebu nang surga. Wong mati syahid ini ku kan masya Allah kenikmatan atau istilahipun ganjarane pun nyoto sampai teng Quran wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Aja anggap wong-wong sing dipateni fi sabilillah iku mati iku ngono urip. Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Lho niku wong mati syahid wis melok-melok cara surga sampai mboten kenging disolati mereka ini wis cukup gak usah disolati jelasnya surga macam. Lho kok tiba-tiba ono sesuatu sing ngalang-alangi wong sing mati syahid dari jannah. Napa niku? Kata-kata sing mboten manfaati la'allahu yatakallamu bima la ya'ni. Niki hadis kali hadis sing kita baca niki innar rajula niku berarti sedaya medeni saestu. Lan perlu dipun mangertosi dawuh innar rajula tebriki itu mboten menjadi kaid lho nggih. Wong sanjange dawuh iki wong lanang iki. Nah wong wedok gak apa-apa jare. Mboten sami. Biasa ten dawuh-dawuh niku sing disebut lanang tok tapi wong wedok niki melu. Wong anjen apa-apa iku biasane kan sing ngebutuhani wong lanang. Mulane sing disebut no lanang innar rajula la yatakallamu bil kalimati ma yulqi la abalan tiba terus yahwi biha ab'ada minas suraya. Yahwi artine ayah rifina. Dan mereka buatan disebut dan riwayat lintu waktu. Jadi Yahwi yaskutu buatan kok yaskutu di bumi jatuh buatan. Artinya Yahwi ayaskutu fin finar. Niki sebab satu kalimat. Iki lohire umum dengan arti buatan wonten perbedaan sing ucapno kalimah niku sinten lanang apa wedo, wong alim apa enggak, wong bodoh apa enggak, wong soleh apa enggak, ahli ibadah apa enggak. Zahire sami kemawon. Jadi sedaya kudu hati-hati. Mulane nak kepingin selamat, nak kepingin selamat, ojo kakean dawuh niku meneng. Ngucap sak kalimah, rong kalimah, nah ono kepentingan. Kalau enggak kita sudah diam mawon. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu betawatu ditokono cangkeme penora kakean dawuh wargane jare Sayyidina Abu Bakar hadzal ladzi awradanil mawarid qala wa alayka lan iku ing atase sira alla tangkula utawi yen to ora pindah sira qadamaika ing dlamaan loro sira illa ila khairin angin maring kebagusan au fi hajatin atawa ing dalem hajat yakni kebutuhan. Nah iki jubi sampeyan dipun sukani kenikmatan arupi
disikil kali Allah Subhanahu wa taala. Niki tentune kedah disyukuri. Lah carane nyukuri sikil iki digawe mlaku menuju teng keapian tok, aja sampe digawe mlaku krana tujuan maksiat. Mulane dawuh Syekh, awas sampean iki kewajibane sampean kabeh niki aja sampe mindah delamaan lorone sampean kecuali menuju menyang kesaenan atau ono hajat. Hajat tentunya hajat yang syar'iyah. Jadi kalau tujuannya maksiat atau makruh, aja wis tahan sikil sampean iki. Sampean punya keinginan rasane sikil iki kok kudu lungai ngejak no pemandian ay, ngejak di tempat wisata, dipikir sentuh, iku no kono apa nih? Ono maksiate apa khair? Kabari, ono syurur, syurur niku keelean, bukan cuma situ, kadah keelean. Ya mungkin ono khair satu, tapi ketutup kali syurur itu kan ngerepel. Wes kandang di sikile sampean. Sik, aja mlaku dhisik. Eling dawuh dening Risalatul Muawanah, sikil aja dilakokno kecuali menuju teng kesaenan. Dadi kapan ape opo wae iku apik apa enggak? Nek pancen gak apik, ya ora usah kita mlaku iman sikile. So iki sikil tangan kabeh iki sok teng dinten kiamat badhe nyekseni sedoyo. Cangkem bener mboten ngaku upamane tapi sikil iki ngomong kabeh niki. Aja dikira engko terus sikil gak iso ngomong gak ana ilate. Wong masalah ngomong iku ora kudu nganggo ilat. Lan perkara sing duwe ilat ya akeh sing gak iso ngomong sapi jenengan dang ngerti ora ngomong. Jadi mboten tergantung kalih niku. Mulane sok niki kabeh sikil niki nyekseni. Kerantan menika kita mboten pareng mindah kaki kecuali teng kesaenan. Kula sokane contoh kesaenan kaya jenis sakil sampeyan tinggu melampah menuju teng masjid badi ibadah teng mriko lan niku namine pun khair atawa badi nulung tiang niki jenenge hajat qada il hawaijin nas atawa hajat jenengan kiambak pas gada kepentingan nopo badi tubas beras atau nopo butuh melaku badan masalah iku mergane hajatin syariah kabeh saya sedoyo. Jadi intine ojo sampai sikil niki digawe melaku menuju tinggine kemaksiatan ngantos dawuh para ulama kalau wonten tiang melampah tujuan di keelekan itu berarti melampai utai lungani dianggap maksiat. Kalau itu dianggap maksiat, berarti teng perjalanan mboten kena ngosor, mboten kena jamak. Lah tujuan sing rupi maksiat niki kadah sangat. Kadang-kadang niki sewu kadang-kadang utawi sebagian tiyang boten saged mbedakno tujuan ingkang awon utawi ingkang sae sehingga kapan lunga mesti ngosor mesti jamak padahal tujuane tujuan sing elek. Lho nek tujuan sing elek kok sampe ngosor sampe jamak niki berarti mungkin boten sah. Saged nek ngosor berarti boten sah. Nek jamak takdim nggih berarti sing sah cuman sing setunggal tok apa sing sholat sing kedua berarti badan badan sahlan sak terusi mulanya kudu timun mangertosi tujuan sing ampe iku sing biye sing elek sing biye dawuh hajatin di mriki baik hajati dewi atau hajati wong iku lan kadah sanget dawuh-dawuh sing jelasaken keutamaane negani ting hajati tiang lintu. Jadi wonten tiang lintu perlu ngeten terus sampean tulung niku jenenge kodok hawa ijinas. Niku kajarane gede sangat niku. Nah jenengan kepingin semerap fadilah fadilai nekani hajati tiang utawi nulung tiang saged
jenengan ningali teng kitabi Abu Ya'as Muhammad Alawi namine pun kitab Kasyful Ummah. Kitab Kasyful Ummah fi istina'il ma'ruf wa rahmatil ummah. Kitab niki jelasaken kathahe macam-macam kemakrufan utawi kesenan lan nerangaken keutamaane qadhoi hawa ijinas. Termasuk salah setunggalipun keutamaan ingkang dipun paringaken tengene tiyang sing penggaweane nulung wong. Iki neka wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhi. Wong niku selalu insyaallah untuk pitulungi Gusti Allah selagi ini kiambake tukang nulung teng tiyang. Jadi wong itu nak menggalani dulu. Niki biasanya untuk pitulung saya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi nak jenengan kebik untuk pitulung saya Allah kan gampang. Ya apa? Tolong ana wong niku. Nulungi wong ya apa ya delok wong e lan delok kemampuan panjenengan. Wong bodoh tolongi urui ngaji niku nulung tiang. Jenengan tiang mampu ana wong fakir tolong niku nggih nulung teng tiang. Jadi macam menulung ini kadang maksud kula mboten. Dan selagi ini tiang kelem nulung ting tiang, insya Allah mengintuk pitulung saking Allah. Ini berarti maknane salah satu galipun fadilah utai keutamaan kangge tiang ingkan nekani hajati tiang lintu. Qala wa idha ma syaita lannalikani melaku sirof fala tasta'anjil mongko ojo cepet-cepetan sirof. Iki ada bemaku. Jadi kalau sampean melampah niki, ojo cepet-cepetan, boten sae. Biasa mawon. Lah wong lanang karo wong wedok, niki duwe adab dewi-dewi. Carane mlaku niku beda. Wong lanang adabe mlaku kudu ngetokno rujulae. Ngetokno nanti niku lanang. Jadi aja sampai wong lanang mlakune nyuwun sewu kelemar-kelemar minggat ngikut kaya semlakune tiyang es istri mboten angsal niku mungkin tasyabuh kali tiyang napa wae beda dipun terangaken teng syarah Mukhtasar Abi Jamrah ketika bahas masalah tasyabuh kali tiyang istri atau wong wedok tasyabuh kali tiyang jalur la'anallah al-mutasyabbihin wal mutasyabbihat. Neko dipun terangaken bahasa iki apa nak ana wong kedadiane sudah seperti itu. Ana wong lanang delalane mlakune kaya wong wedok. Dene iki diterangno, kengkeng usaha ngilangi model sing kaya ngoten iku. Dadi apa carane suwe-suwe ben ilang, dadi ngetokno lanange. Lah kok nampek lanang suwe ketok lanange nambah diwedok-wedokno. Kaya nambah mboten apa? Mboten angsal. Jadi intine wong wedok duwe cara dhewe masalah melampah niki, wong lanang juga begitu. Lah adab secara umum baik itu lelaki atau perempuan apa gak oleh cepet-cepetan. Mboten angsal susunan. Jadi biasa ngoten. Lah iku kok diterangno. Tenggine setunggalipun hadis dipun sebutaken jare sahabat iku buhan ternolah melakunya terserah orang nututi dengan kanjeng Nabi. Iku berarti lah maknanya kanjeng Nabi melakunya cepet-cepetan. Oh betul-betul. Memang kanjeng Nabi niki, ya apa nih, kita ndarani ini ku Masya Allah. Kanjeng Nabi itu memang paling istimewa. Jadi hatta melampah kali tiang, kanjeng Nabi betul kesusu, nyantai. Tapi tetap sahabat ini perasaannya mawon pun buatan sakit kecuali cepat-cepatan asal kali kanjeng Nabi begitu. Kata cerita ngeten kanjeng Nabi sallallahu wasallamu alaih itu kalau duduk teng sampingi wonten tiang sumpuwur ngeten iki kanjeng Nabi ora ketoro lebih pendek tetap kanjeng Nabi yang kelihatan lebih tinggi daripada tiang itu. Sayyidina Abbas niki kurang nopone dhuwure. Dipun terangaken Sayyidina Abbas niki nyuwun sewu. Cara panjenenganipun ngadeg biasa. Terus estrine teng dhuwure unta. Untane ngadeg
niki sakit nyium estrine sing nak duwe unta. Supero niku dhuwure niku. Niku Sayyidina Abbas. Tapi ketika duduk sareng kali Kanjeng Nabi tetep luweh dhuwur. Min haitsu napa an-nazar min haitsu ru'yatun nas, dilihat dari segi niki ditingali di tiang kathah niki tetep Kanjeng Nabi luweh dhuwur. Iki keistimewaane Kanjeng Nabi sallallahu wasallam alaihi ya'lu julusuhu julusal julasa. Niko ya'lu julusuhu julusal julasa. Salla alaihi Allahu subhan wa masa. Jadi ya'lu julusuhu ngelebihi, ngeluhuri, nduri apa lungguhe Kanjeng Nabi ing lungguhe wong-wong sing padha lungguh. Jadi tetap luwe dhuwur. Lho aneh. Nah Kanjeng Nabi kumpul karo wong sing pendek niku mboten ketara kedhuwuren. Kan ana sahabat kata Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, alim pendek juga alim. Sampai pernah Sayyidina Abdullah bin Mas'ud munggah tengene wit-witan, sahabat padha guyu kabeh. Mergane semerap sikile Abdullah bin Mas'ud kok cilik tenan. Langsung Kanjeng Nabi tau sikile ibnu Mas'ud sono surga luwe abet tinimbang Jabal Uhud. Jadi wong ngendi iku nak kumpul karo Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ora ketara kedhuwuran. Masyaallah pokoke memang Kanjeng Nabi niki istimewa, melampah biasa. Mboten kesusunan. Niku tiyang pun kualan nututi Kanjeng Nabi. Jadi ojo dikira niku Kanjeng Nabi melayu-melayu mboten. Biasa nyantai, tapi begitulah keistimewaan Kanjeng Nabi. Jadi wong nak melaku gak kena kesusunan. Tapi ono nok setunggalipun tempat wong niku pas melaku ken-ken rati banter, yaitu pas tawaf utahi pas sa'i ting tempat tertentu. Kalau tawaf di putaran pimpin dan pinti tiga lana ting sa'i ting ini bainal milen, saiki istilahnya ting icu-icu niko. Niku sing dikengken khusus lanang. Nah wong wedok tetep gak oleh melayu, mboten kena nyepet no. Tapi samangke gak ono bedane sing wedok melu melayu, sing lanang melayu, wis gak karu-karuan kabeh niki. Niku sedaya mergane mboten belajar manasek dhisik, mboten nggih. Okay? Jadi mestine nak wong wedok waktu tawaf utawa waktu sa'i niki tetep melampah biasa, mboten usah nyepet no napa melayu. Qala wa in masyaita fala tasta'jil, boten kena kesusunan. Wala takhtala, atau fitting la tangkula wala takhtala, lan yento ora sombong siro. Fi masyiatika ing dalem laku siro. Wala tatabakhtaro lan yora sombong siro, fatas kuto mongko gugur siro bidhalik, sebab mengkono ikhtiyar lan tabakhtur min aynillah, saking pamirsane Allah. Jadi ka oleh kita melampah kanti sombong niku boten kene. Melaku kudu sing dingkluk, aja sampe tingkah kita menampakkan kesombongan. Mulanya di hadis lintu ini kau dipun terangakan, aja sampai isbalul izar. Isbalul izar iku ngelembrehno sarung. Sarungan di bawah kemiren, gampangannya nampak nyeret. Keranten nopo, keranten itu tingkahe wong sing sombong. Mulanya sebagian ulama kados As-Sun'ani dawuhno, isbarul izar nglembreno sarung itu harome mutlak, walaupun gak ada tujuan sombong. Keranten kahanane bentuk sing kaya ngoten niku bentuke wong sing sombong. Mulane mboten bareng. Jadi intine jangan sampai ketika kita niki melampah ngetokno sombong kita. Kula mboten saged gambarno tenyukane contoh ya apa nglakoni wong sing sombong. Tapi kula yakin sedaya tiyang ngertos ketika semerap tiyang melampah iki bentuke wong sing sombong kalih boten dipumpul ketara lan pun saged difahami. Nak sampe sombong pas melaku ngetokno sombong, auzubillah,
niki pun jatuh tiang niki. Boten dianggap kali Allah pun taskutu min aynillah. Mereka ini sifat kumadiniki, sifat khusus kali sinten Gusti Allah Ta'ala. Al-kibriya wal-azamatu niki cuman lillah. Na ono wong kok sombong iki berarti podo karo ngerebut sifat khususnya Allah Ta'ala. Jadi faman naza'ani kosontu. Sapa wong sing ngerebut nak sifat kuiki, sifat kibriya kosontu. Tak pecah tak rusak waktu. Tidak uno teks tunggali pun dauh la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal kibri. Orang mlebu surga wong sing ning atine ana sedikit saking kesombongan. Jadi walaupun sombonge sedikit tok la yadkhulul jannah wong sing kaya ngene iki. Sedikit sepiro sakadari dzarrah itu sebut yang paling cilik. Ya apa kalau sombong iku wedi pek atine kelawan kesombongan. A'udzubillahi min dzalik. Al-Imamul Ghazali rahimahullah taala teng kitab Ihya jelasaken penyebab-penyebab kibir, penyebab-penyebab sombong. Penyebab-penyebab sombong lan carane nambani kesombongan. Salah setunggalipun penyebab niki mboten kula sebutaken kabeh. Cuman mungkin yes, muga-muga dadi pekeling lah. Termasuk penyebab kesombongan inggih punika kasratul mal. Agi harta. Jadi sugih niki termasuk penyebab tengene kesombongan. Nak tiyang mboten angsal taufik pitulung saking Allah Taala saestu nggih. Niki wong sugih niki biasanya terus sombong. Sing disombong iki sinten? Fukara masakin. Niku biasanya ngoten. Nak panjen mboten saged ngempet saestu lan mboten gadah iman saestu. Jadi merasa ki ambake ku yo nopo. Dikira-kira kali ki ambake sing paling pokok iso nyelametno niki harta. Ketoke sing paling dadi tujuan pokok niku duit. Lah tiyang sing kaya ngeten niki lali. Nak bondoniku yaumala yang fa'umalu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Harta buatan sakit manfaati, buatan sakit nyelamat no nak bondonik akhirat. Apa kaki dat nyombong akan apa kaki nyombong akan du dunia utai duwi niki. Termasuk yang meneh penyebab kesombongan inggi peniku al-ilm. Ilmu niki mulia. Tapi ketika seseorang diparingi ilmu ke orang sonjob golan beten angsal taufik sayang Allah, niki kadang-kadang tambah jadi sesat. Mereka ini terus sombong. Kadang-kadang sombongnya luar biasa. A'udzubillah summa a'udzubillah. Mesti ini al-ilmu nuntut biar tawadu. Tapi kenapa supaya nambah walian jadi ini nopo sombong. Niku gimana terkadang tengah itu ya. Termasuk penyebab kesombongan meneh bagusin nasab. Wong niku dikei nasab sae. Bapake apik, mbah apik itu kenikmatan. Saestu kenikmatan yang luar biasa itu. Perlu dipun syukuri lan perlu didadekno pendorong teng kesaenan. Sedaya ngoten. Bapakku wong apik, aku isin arep dadi apik. Bapakku wong alim, aku isin nak goblok kae. Sedaya ngoten. Lho kok tiba-tiba nambah diwali nasab apik niki digawe kesombongan tok. Teng pundi-pundi diangkat terus tapi kiambake mboten saged niru tiyang sepilo ngeten niki jari Imam Ghazali juga garai napa sombong jari Imam Ghazali lucu. Nah ono wong sombong sebab nasab atau ilmu niki lucu. Lucune ono apa? Podo karo kiamba iku bangga no kelawan keapian ibu Rio. Layung sih dia malu bapain, lo ke melu bunga. Nak wes nak neroko nak surga iku ana ngono-ngononan lo ke. Lagi ana kisah dewi-dewi. Nampak wong do melayu ke anak iku bujo ni ke bapain lah ngoten. Melani nak ana wong bangga dengan keamalane atau kesolehane bapain.
iki berarti podo karo kiambak iki bangga karo amale wong li wong liya. Lan iku mboten layak sama sekali. Kita boleh bangga nang pancen amale dhewe ujug mawon mboten nang mboten aksa. Dadi walhasil kiber itu memang penyakit sing wonten teng ati sing samar sekali, samar sekali. Nak mboten dipun tambani kalih tombo sing kados diterangno kalih Imam Ghazali teng Ihya. Niki kula kinten wangel sakes itu. Mergane napa? Kadang penyakiten tapi mboten krasa nalika penyakit. Qala wala takraha lan yanto ora gedeng sira ayyum sya. Ing yanto dimlakoni apa amamaka ing dalem ngarep sira. Nah niki juga Masya Allah. Jadi kita niki diwajibaken ojo sampai gedeng lan mangkel nalikane ana wong lewat teng ngajeng kita. Jadi sampeyan nggih nalikane pinarak atau sampeyan berdiri kok ndelalah terus wonten tiyang niki lewat teng ngajeng panjenengan. Lewati enggak ngomong amit umpamane. Iku wis gak usah mangkel. Wis ati ini legowo, gak apa-apa. Eling sampeyan nak kita duwe rasa mangkel atau gedeng langsung eling. Lah iya wong awak ae pegawene tiap hari suul adab karo Gusti Allah. Dingene enak tok karo wong ape mangkel ya apa. Ini lebih parah, suul adab pun lebih parah daripada lewati wong nang arep kula ngoten. Sepeno. Apa sih madharate ana wong lewat ngajeng jenengan? Apa terus jenengan sakit ngelulah mboten? Ya wis ben kono-kono ngajeng dalan lho begitu lho. Mboten usah dipikir ngoten niku. Mboten usah ngamuk uga duwe adab iki wong iki lewat ngarep kula mboten usah. Mboten bareng mboten kok. Ketika seseorang mangkel mergane ana wong lewat di depane itu berarti menunjukkan wontene sifat kibria gumedhi teng atine kiye bae. Iku berarti sombong wis gak usah ngurus, penting gak diantem lah wis. Nek diantem mawon sing apik meneng lah mboten tokno pisan pun. Niki ciri wal kadhimin al ghaiz wal afina anas masyaallah. Nak mau ngaji kitab tasawuf ngeten iki lega urip niku. Mboten nate mantul kali tiyang. Saestu. Nak mau diaman no. Dipisui ya wis. Wong kabeh Gusti Allah sing nate. Saya alhamdulillah nambah tambah ganjaran kita. Sing mantul mawon. Ana wong ora duwe adab apa iki kembalikan teng awake kita ki apa. Ini mungkin gara-gara adab kita kurang kali Allah, teng dunyo kita wis dibales kali Allah. Ditekan na wong segera diadab menyakita ngetep ditempelin kali tiang ubah ngelakon itu sopah lagi misalnya ngetep aja kok nyalah na wong tapi kudu balik iki mungkin siksaan sing ajal iki siksaan sing dicepet na kali sinten Gusti Allah Ta'ala wala takroha ayyum sya'amamaka wala tuhibba ngetep gih iki memang penyakit sing kaya ngetep iki nyuwun sewu. Iki penyakit sing sering kena niki tiyang sing nandangi dakwah ilallah utawi ngajar khususnya kalau yang lewat di depannya ini muridi niku sing biasane duwe penyakit kaya ngene niki. Tapi ora kok berarti kita niki harus ngajari murid dengan ajaran sing boten sopan boten. Jadi ono istilah adab kangge guru, ono adab kangge santri. Santri duwe kewajiban adab karo gurune. Guru ya duwe adab termasuk sabar ketika disakiti santri ini. Ngoten. Murid harus duwe adab. Tapi delalah kok ana murid ora duwe adab, gurune kudu harus ittisab sadar. Lapang dada. Mboten napa-napa. Kula sukani contoh mawon. Kanjeng Nabi mawon langsung beragane paling pol lagi pun muallim yang pertama, muadib yang pertama. Kanjeng Nabi sing ngajari adab. Sedaya umat sing ngajari kanjeng Nabi sedaya. Innama buitsu liutammima makarimal akhlaq. Tapi ketika wonten tiyang mboten gadah adab kali kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Masya Allah mboten ati kena. Ana jenenge wong Arabi. Arabi niku tiyang sing manggen teng desa pertesaan.
Wong ini kan biasanya kasar-kasar man bada ja jafa. Wong ini nak manggon nok bada badia. Ini biasanya wakot kasar macam. Lo ini lo Kanjeng Nabi kelambi ini ditarik kali Arabi. Ditarik sampai akhirnya bekas ting sebelah gulu nih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi boten duka boten napa. Kanjeng Nabi nyukani peparing ting Arabi. Tiba-tiba Kanjeng Nabi dawuh, eh ya apa aku sapi karena wakmu lo macam. Jari Arabi enggak lo macam itu apa? Sahabat ini mangkel kabeh kepengen mukul Arabi. Gak oleh karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi melebet ting dalam meneh mendet sesuatu tiket meneh ting Arabi. Ya apa wis api aku baru Kanjeng Nabi sak iki api lo macam. Lah nek batur iku yo nopo? Lah nek cara wong biasa iya apa wis ngweki dhuwit kuwi 10 juta wis apik durung ku ngamuk iki. Lah ngoten lah niku lho Kanjeng Nabi yang ngajari adab. Tapi ketika dipun salahi ana wong suul adab Kanjeng Nabi legowo mboten apa-apa. Guru sing ngajari adab te murid. Tapi kula yakin pasti 1-2 murid niki mesti wonten sing kadang suul adab. Lho ketika meranguli kaya ngoten gak usah ngamuk. Tapi niru Kanjeng Nabi diwelasi, dididik sing sae eling wal ghaliminal ghaiz. Ngempet nang murid-murid. Anjen santri niki urung semerat lan kudu eling. Memang santri digoreng ini kerana isi orang iso. Jadi memang itu tugasnya kita. Dan aku sekali mesti dua atap lah apa di pondok. Jadi ketika semerap ngoten itu kudu ini. Memang digawada-ada kesini itu kerana bendue. Ada orang kok kerana apa? Bayang no. Kanjeng Nabi salawatullah wassalamu alaih. Semerap di Arabi ini ceritanya Arabi. Mereka ini sih keroto-roto kira ngadap undi suami. Lah santri ini rata-rata di sekolah mantan. Lah ini melebu masjid, kok nguyuh di masjid? Saya. Biyuh. Corong jenengan nyekel masjid. Mantan dia melebu nguyuh. Wong ini, ya nombor jenengan sing tak mirip masjid ini. Sohabat ngamuk kabeh, badi nyekel Arabi. Badi nangsal kali kanya Nabi Beno. Binti tutup no nguyuh. Lah, tiba. Nguyuh di masjid ditutup no sampai tuntas. Baru kanya Nabi merintah no. Sa'ono banyu subuh alaihi danuban minal ma lho niku arusi Kanjeng Nabi badan duko badan iki terus diterangno nak masjid iku layas luku badan patut digawe nguyuh iki masjid ya Arabi bukan opo gak layak digawe nguyuh lho ngoten kan lego sing dielingno niki lha pinggiran gada santri pas nuwakal dipanggil nak Masya Allah gak pati api iki jauh api iki jani ngeten jauh kan seneng, wah kok sabar men kiai ini kebelah motor para gani niru dakwah isi tenegi Kanjeng Nabi sallallahu wasallamu alaih walhasil intine kita niki boten kene mangkel ya ketika tiang boten gada adab atau nopo tapi tugas kita mendidik lan welas teng ini umat Kanjeng Nabi. Kala wala takruha ayyum sya'amamaka wala tuhibba lan ora seneng siro ayu to'a ing yento din idiki opo agi buka apa tungkak siro yang ingguri siro maksudipun yuk nopo ngeten jadi ojo sampe jenengan seneng kalau diderek no ini kucing ini mereka ini biasanya wong diderek agniku wong ini tengar sing derek no ini ting wingkingi. Jadi ketika jenengan boten sakit jogo ati saking ujung utai takabur iki ojo sampe jenengan medal beto penderet beto tiang sing ngikutin jenengan iki nak orang iso jogo nopo ati upomo hatta upaman ing gawa konco boten masalah jak bareng sisai panjenengan ojo kesane jenengan dihormati di derek no kuatos ati niki buatan ku kecuali nak jenengan pun kiat utawi ono hajat memang harus dibarengi keranten kesehatan atau keranten dalane buatan aman atau macam-macam buatan masalah Kanjeng Nabi sholawatullah wassalamu alaih sering teng budi-budi kalih sahabat. Kanjeng Nabi nyambangi wong sing sakit biasanya ngejak sahabati
Kanjeng Nabi tulan nak sebagian sahabat ngejak rencang. Kula sukani contoh setunggal sahabat wonten sing naminipun nambah terlepat Abul Haitsam Ibnu Tayyihan. Kanjeng Nabi ngejak Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu ziarah tinggine sahabat kalawau Abul Haitsam Ibnu Tayyihan. Ya ziarah dengan ikhwan ini bukan sahi tinggini konco, tinggini dulur, tinggini santri lederalah niki Abul Haitsam ini mboten wonten teng dalem nembe golek toyo nembe mendhet toyo sing wonten estrine. Sapa sing ora ro Kanjeng Nabi ngerti tamune Kanjeng Nabi Masya Allah sing jenenge garwane Abul Haitsam senenge ora paket Kanjeng Nabi diaturi leren, yakni nunggu Abul Haitsam nembe pados toyo. Lagi sedih lu Abul Haitsam rawuh. Jenenge duwe tamu. Tamune Kanjeng Nabi, bangga gambake. Dina iki gak ana wong sing duwe tamu. Sing mulya luwe mulya kaya tamuku gak ana. Iya wong tamune sinten? Kanjeng Nabi. Langsung Kanjeng Nabi disukui rutuh kurma diaturi laban. Setelah niku disembelih no wedus pokoknya dihormati yang luar biasa niki Masya Allah niki sing ditiru tiang beduro niki Masya Allah tiang beduro nangkali tamu luar biasa ya. Disembelih no wedus disembelih niki sampai tuwo warak caranya Kanjeng Nabi kaya Sayyidina Abu Bakar mahalus syahid pun di niki yaitu Kanjeng Nabi ting dalami Abul Haitsam ngajak dan Sayyidina Abu Bakar berarti wonten sing direaken. Waktu Kanjeng Nabi damekno antarané kabilah juga begitu ngejati ya. Jadi mulane dawuh para ulama ahli tasawuf aja sampe nak sampean atine gak iso jaga atine, gak iso jaga atine, aja sampe metu karo wong sing derekno. Tapi nak iso mboten masalah. Pokoke sampean ora seneng begitu, ora seneng gak diderekno. Dengan arti nak banyak melaku dewi karo sampean ono kepentingan dan tidak punya sifat mahabbah harus dibegitukan banyak masalah. Kalau wala tuhibba istilahnya la tuhibba wa yumsha khalfakalan dilumakoni apa ing dalam buri siro aja senang nak burimu iki dilakoni tiang fa inna dhalika min akhlaqil mutakabbirin ya Allah monggo setuhune mengkono-mengkono seneng dilumakoni burine lan gedeng nak dilewati ngarepe iku setengah saking biro-biro akhlake biro-biro wong sing sombong mergane ngoten niku akhlake wong sing sombong lagi taniki kengken jauhi akhlak-akhlake wong sing boten apik aja sampai duwe akhlake wong sing sombong aja sampai duwe sifate wong fasik utawa wong munafik. Dipun sebutaken ing setunggalipun riwayat ketika Kanjeng Nabi melampah-melampah sareng kalih para sahabat iku sahabat Kanjeng Nabi diutus manggen teng ngajeni Kanjeng Nabi khallu dhahri napa tercalah dawuh ngeten gegerku iki biarkan wis fa innahu lil malaika iku mono kanggo malaikat wis manane maknane sahabat dikengken mlaku teng ngajeni Kanjeng Nabi terus mburine iki bagiane malaikat dadi aja awakmu lho madan niku Kanjeng Nabi dadi niki nggih sae cara jenengan terpaksa ada hajat kedah kalih kanca dikengken teng ngajeni jenengan atau sareng teng sebelah nggih kecuali nampun saestu jenengan kuat atine nggih mboten masalah bareng utawi teng mriki nggih. Kala nopai kujingine haa wala tuksiral iltifata lan yento ora ngekeh-ngekeh no siro al iltifata ing noleh wa anta hali utawi siro iku tamsi melaku sopo siro na sampeyan iki melaku ojo ngekeh-ngekeh no iltifat nolah noleh jadi nambah boten pareng ke boten sae. Wong laku kok karo tolak-toleh kok kesandung gak garu-garuan. Dan itu mboten pantes. Termasuk yang meneh
mboten sae kalau biyen nolah-noleh ge saniki mlaku karo HP-an. Mlaku kali ngeten nyon sewu. Mlaku ya keceduk sae sebetulnya. Wonten pas undak-undakan jlungguk sampean. Orang yang aku pingin ge mohon mendek kepentingane nopo. Ning perlu kula sampeaken malih karena niki termasuk penyakit sing roto nopo niku. HP-an teng ngajenge niki mboten sae sekali. Pamannya ngeten iki nggih mertamu ta napa. Terus jenengan ngeten tok. Diomongi tiyang apa kabar? Iya ngene. Ngeten iki mboten sae-sae. Mboten sae-sae. Apa meneh sing ngoten niku nyuwun sewu ustaz utawi kiai. Mboten pantes sama sekali. Itu harus disaki tek mesti ngarepe wong. Seandainya wonten kepentingan, amit nyuwun sewu kula di SFS niki kudu harus kula balesi samangke. Ijin kriyen. Pun badhe kumpul. Aja kok ngarepe wong nambah dolanan main nopo wae niki pun. Oh, titik bukan nambah titik. Ya Allah ya Rabbi ya kan. Niki sangat mboten sae, sangat. Said Al-Haddad dari nyebut nom dari wonten HP. Niki kula tambahi termasuk aja sampai ngoten niku. Kerantan kita niki dikengken nak diomongi wong atau ngomong karo wong kengken perhatiinlah. Jadi madep kalimu khotob. Sinten jenengan dihitopi sinten nyer madep. Ngantos wonten keterangan walaupun sing diomong no kali tiang niku jenengan pun pireng bolak balik. Aja sampai putus beno koyok dini sampean belum pernah dengar. Ungok no walaupun wis krungu dhewe ping papat ping limo. Aja kok nambah diomongi wong blenger aku wis. Niku mboten. Rumokno mawon lan nyadhep. Lah ya apa terus perasaane jenengan ketika omong teng kancane kancane ngeten. Iya, ngeten iki. Kan mbok masyaallah ati kan ya ya napa jenenge wong iki. Nggih kewajiban jenengan sabar, tapi ya jenenge wong akeh kan nggih lara kabeh. Dadi walhasil intine ngoten-ngoten iku. Kedasi pun perhatosaken jadi kabeh ni wonten adabe. Kala nabi kucingne wala tuksirul iltifata wa anta tamshi wala taqifalan yento ora mandek sapa sira fi tariqika ing dalem dalan sira limujarradil fuduli karena mligine leluwihan yani luwihan iku kata-kata sing mboten manfaat. Sing boten wonten manfaati blas niku jine fudul. Maksudnya ngeten. Nah sampeyan pas melampah gak usah mendek karena perkara sing gak manfaat. Ojo wis. Dadi ampun ngantos perkara apa sih pas melaku lho ge. Kok langsung mendek jegrek mergane ana wayang kulit te pikir mbok. Lha ngaten iki ampun. Ana tontonan ana niki perkara hatta fuduli boten maksiat ampun. Wis melaku terus mawon. Termasuk yang meneh niki adab niki tiyang arep sae masalah niki kula akoni termasuk adab meneh niku ketika jenengan melampah ketemu koncori ketok dari jauh mbok bakal saliban ngeten tapi konco sampean niki bareng kalih bojone niku adabe jenengan dingkluk enggak usah ditakoki koncone meregane kiambake kalih tiyang SD bukan kok sombong mboten. Niku kalau wong itu iki nak cara wong Arab kok sampai-sampai antakok itu F F niku nak cara wong Jawa elek mboten pantes. Yen saya upami kula mlampah teng ngajeng kula niki wonten Zaid kali estrine kanca kula akrab niki nak wong Arab pun kula niki pura-pura garung mun dinglo mereka ini wong wedok niki kudu dijaga jaga nambah terus jaga saya sitok ngomong iki bojoku iki ben kenal sampean dong. Ngeten iki nulayani aturan sedoyo nggih. Emang tim Jawa niki kelemahane niku. Keterlaluan grabiake. Keterlaluan. Lah adab sing kaya ngeten iki mungkin kadang lagi praktek nonton Jawa kadang ngamuk ya. Oh sombong kok kagak kok. Kadang begitu. Padahal tujuane niki sae, jogo. Gak kepengin ndelok tim miliki tiyang lin itu dan memang itu haram gak boleh kita ningali tiyang istri. Kala, sangat ya itu Arab nak nonton sangat abjad tu. Nampak biasanya nak wonder nonton langsung nyingkreh, badan kok tu menerus nak jalan nyingkreh.
roti nebik mergane mriku kali napa es estrine wala taqifa fi tariqikal mu'anabolik jenile mujarradil fudul wakana lan ono sopo kanti nabi alaihi salatu wassalam iku idha masya ing dalem nalikane melampahkan jenile nabi yataqullahu mongko melampah kelawan kuat sopo kanti nabi ka'annama yan hatu koyo-koyo mudun kanjeng Nabi min sobabin sangking panggonan kang dhuwur wa idza nudiya. Jadi ngeten kanjeng Nabi niku nak melampah modele niku mantep iku jenenge takalluq. Jadi kaya-kaya mandap kene panggenan sing dhuwur wong nak melampah sangking panggenan sing dhuwur kan ngeten jet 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 ngeten. Niku melampahi kanjeng Nabi sallallahu wasallamu alaihi. Dadi mboten ngeten-ngeten mboten. Mantep jengene delamaan niki nempel teng bumi bener kaya dene nalikane jenengan niki mandhap saking tempat ingkang dhuwur. Iki berarti ngetokno teng rujulae, ngetokno teng lanane saestu nyet-nyet ngoten. Iku jengene masya idza masya ya taqalla. Nah jenengan kepingin semerap iya opo melampai kanjeng Nabi nggih. Terus kanjeng Nabi ketika melampah niku mboten kersa nolah-noleh. Kalau kepingin mersani mendek sik iki kanjeng Nabi. Jadi kalau kepingin mersani mendek riyen tek sak awak menggo. Jadi mboten cuma sirah tok. Saya mboten ngeten. Mboten ngeten. Tapi langsung awak kabeh menggo. Niku kanjeng Nabi ngoten carane. Nah jenengan kepingin pirsa ya apa carane melampahi terus ya apa carane pinarai ya apa carane daharan lan sak terus e tingalono teng kitab Syama'il Imam Tirmidzi terkenale Asy-Syama'ilul Muhammadiyah niku masyaallah komplit niku mulai carane sarene kanjeng Nabi sedaya sing dilampah-lampahi kanjeng Nabi niku wonten kabeh. Kitab niki dipun syarahi kalih kathah ulama termasuk syarahi Syekh Ibrahim Al-Bajuri rahimallahu taala naminipun kitab Al-Mawahibul Ladiniyah syarah Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah. Kenging jenengan ningali meneh ing kitab Syekh Yusuf bin Ismail Al-Bahri naminipun kitab napane ka Jamul Wasail ila Syama'il Syama'il kanjeng Nabi niku nggih nerangno masalah-masalah kaya ngoten niku. Niku penting sekali kangge sinten kangge tiyang sing ingin ngikuti sunah-sunah kanjeng Nabi. Mergane mboten mungkin tiyang ngikuti sunah kanjeng Nabi kecuali tahu sembarang kali resik dilampahi napa kanjeng Nabi. Nak nglampahi dahare apa? Sukune kanjeng Nabi ketika teng ajenge tiyang niku yo napa? Niku ana kabeh niku. Mboten wonten sing mboten wonten. Qala wa idza nudiya mi wara'i waqafa wa lam yaltafit. Lanalikane diundang kanjeng Nabi saking burine kanjeng Nabi waqafa mongko mandeg sapa kanjeng Nabi. Wa lam yaltafit lan ora noleh sapa kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nalikane diundang-undang saking wingking, nggih. Niki mendek tapi mboten noleh niki kanjeng Nabi. Jadi ketoke paling sirikan ngeten iki mboten kersa. Jadi umpamane badhe napa jawab terus kepingin semerap pun di sawak wereng-wereng. Mulane mandek tapi mboten nol, mboten oleh. Lah biasane sahabat nak manggil kanjeng Nabi niku nganggep panggilan sing selalu ta'zim inggih punika ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Mboten wonten sing lawaran terus ya Muhammad niku mboten wonten. Niku lak kasar, ya Rasulullah, ya Nabi Allah, wallahu ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa salatu 'abdika wa nabiyyika Rasulullah wa sayyidina wa ala hayya ilahi wa likul karim 'azim.
ففرج عنا ما نحن فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم أحسن إلى أمة سيدنا محمد. اللهم جازي أمة سيدنا محمد. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد مغفرة عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. بسم الله الفاتحة.